Ndak oleh tambah wedi, Bre. Kecinan paling. Iku catu kabeh sing nilai iku. Balani friend iki kita. Anu paling mau wedi dipelokno korban mau. Saiki korban yo salah ya kapan ya. Hmm? Awas, awas delentik sing mburi lho. Tak bener kok ten goblok kan ngurung palungan. Saiki yo. Jangan ana. Kok gue ning mburi aku. Aku ndak krungu. Eh, grobek-grobek kok sih aku ning sing ngene. Mari atas sih. Ora jur kandange mo. Hah? Tumbang mrene. Ndi? Lho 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 lho. Rek. Kecinan weling. Kecil mo. Hah? Becik sikile nyentek. Oh iya njaluk rabi mau itu netes itu ya aku yang ngancang si ngancang mau ada. Oh iya cemburu dengan awakmu mau ada yang duwe apa mau? Ayo apa? Oke kakak jilangnya sapi ini bocol lah emang dari bakto ngecol haaa bocol dire Nope. No. Jatuh. Kayak anu wedi mari kok tapi di kan. Eh, kusen ngene ngate pawone iku gedhe ke nganti bolong iki. Kopo gedhe ke. Tuh. Eleng anu kaget, kaget, kagetan. Terbono weda bareng. Kencing berdiri. Jadi delok nduk tambah ngamuk nduk. Ayo nduk, ngaling-ngaling-ngaling. Nglirik iku bahaya iki. Kejinan maling. Ndelok palungane. Ini akibat sapi betinanya cak tomo ngamuk. Dia berabrik. Tombang karek. Ya prek. Gondol ya. Selamat wong ndak popo e mo. Iku pawone iki nang iku. Cak. Iku. Cak gawe iki gawe pawone sapi ku mah. Udah rumah. Ndak ngene ndak dibedah omahe jare sapine mo. Cemburu awakmu rabi mo. Anu ada yang memiliki iki ngene. Jerakane iki. Lain, guys. Palungane sampai otot pinggir lawang. Berarti digeret iki mo. Dari anu. Nduk. Ya jono muruk pakai ngamu aling yo. Oh, ono hantune. Ono. Aku makak ketambe iki. Oh, ngombe cepan napa? Ndak ngelak mana ono. Ki guys. Halo-halo guys.
Belokan sapimu. Oh, wis. Dadi aku mak sapi iki mak ngono. Nanti makan sama ini. Ini salah. Malang, malang. Dan apa itu yang nyisi kok? Kena hubungi Rio yo. Korban. Nah kita ada. Tuh nenek tak beli. Kita nenek kan lagi tuh. Beli yang kemarin deh dok. Yo kena cai baru. Kawan yang tak mau. Iki dilesek mau palungannya mau? Apa kau yang kemarin itu? Ya pring bude. Aduh pawon, aduh nonok banyune iki. Waduh ya ajur. Wow. Wes, pawone ajur. Angel, angel. Angel temen tuturanmu. Angel temen tuturanmu. Ini akibat sapi betina yang ngamuk. Tidak ada hujan, tidak ada angin. Batangnya kocek petek. Moro-moro ngamuk rek. Cilik Bu. Yo paling hawane riyo-riyo iki, riyo-riyo korban dadi rada trauma paling delok kanca-kancae. Podho didol. Nah, iku. Sik pancet mo sik rada liar mo. Mo. Sik rada liar iku. Lentang kelentur. Iki akibate pawone palungane angel angel tuturane lek ngene akibate wong angel ndangane aduh ndangane ndak dibenekno ngono paling sapine mo kemarin dibenekno yo sangar iya pindah jan iki yo jangan no deh paling gede. Aduh lah dono tomo yo anu es liar tambahan es acur kabel. Untung ada pawangnya ini tak tomo angel es eh dono ya tomo pawon pawon acur gini untung dono segone gini besok kabel ayah lain lain angel. Ndak kok sing dhisik ya? Ingonane. Memang agak liar ini.